Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udah randhe geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra. Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Ku paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Kowe candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Mati ya. Piye, Gong? Cara Brahma bajigur ngono. Ha ngopo? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Mok. Leren kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tak ombeni weteng kula tenan. Golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyro tambegan ngono wis mari. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten iya kowe. Kok gede banget semua tuh, Gong? Mbok rasa trewet, rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane kong. Padake klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Iya ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelaku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kok Bathara Yamadipati njabut kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu regane kae. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Ya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten iso mati jenenge. Wah.
Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal. Ya wong mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke. Boke Gong saka cangkem tangi le aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak templokke ning awakmu tangi Gong baru nyawa kirik kok ya Gong waduh Emoh. Mbah wis cilaka. Wah, Petro. Ayo, kandang wae. Wah, alhamdulillah bener Gong ya Madipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok orane. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho ya Madipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan? Jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Kok cabut genti mudar kowe. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutruk dinganane kowe. Kejengkit panis e. Kowe nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya. Oh, laitan dipreteli. Ya. Ayo kuwi kan apa jenenge bus kabeh. Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah wis. Ya. Ayo kita tampani. Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggone iki. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, yo men kuwi senengane kok senara. Sana mulai kana. Yogi kowe. Wes bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Pak. Wah.
mareka den prayitna sumuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi manik maya lah kok ngliga pusaka kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun manik maya dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong ki wong srogal-srogol Bagong ki wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe entuk kewirangan dhewe larak tenan to dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok perwekasan gawe wirangmu dhewe kula sampun boten peduli Bagong boten panjenengan pasrahaken kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus dalah wis iki men durus bapak ora usah nesu manut karo bapak nek ora manut ndak malah ora takon aku mangkel kok kaya lanang-lanangmu dhewe Bathara Guru kok dimetangane papat ayo gelut karo aku ning tanganmu loro wae lho tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok wis kowe ora usah melu-melu ben bapak men bapak terus saiki karepmu piye kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimukha lha aku ki wong tuane nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati aku sing ora entuk aku sing ora trima lajeng panipun Kakang Semar kados pundi Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora Bagong sampun wani kaliyan kula mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken kowe kandha saiki kowe kandha syarate apa wae bakal tak turuti aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya tan samar pamoring sukma Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana syarate apa gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangawasipun kadiwatan wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya terus dosane Bagong aku sing nyandang lupute Bagong aku sing nebus ora apa-apa kowe kandha menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula boyong dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon Kakang Semar dados lintunipun ijole piye Kakang Semar kula boyong dhateng Kayiwangan sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Maya wonten ing Kayangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti sagah napa mboten lakonane Pak saya aja dadi jale Bagong aja Pak aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayangan dipidana karo Bathara Guru ora apa-apa Tru ora ngrasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi supaya kowe iki kok ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak kepradah kuwi ngono kuwi ya Pak ya wis ora masalah bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to kejaba ora mung mati to saiki ya mati sesuk ya mati ora masalah
adene tapuk sepatu cangkem kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing ngopo? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate ki cacahe pira? Kok duparaimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dongol macan. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3, ngandel ora. Didomse, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men sing kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ketokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Rek. Aja rek. Aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip iki lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe rasa melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Terus? Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku bangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun purun gak digawari. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung mudhar kabeh. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Wong mati kok ora ikhlas. Mati ki sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Gareng ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Demuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badralaya.
semono tresnane mas-masku karo bapak ra kok. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah mung paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing takjak omongan, ra ana sing takjak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petrus ya ora ana. Monggo Semar iki jandane kuwi tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu karo aku arep melu mrang ilmune wong cilik-cilikan yang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to. Terus apa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Ya piye, Kakang? Yan, di mana TKP di Kayangan? Nah, mumet polisine lar nang Kayangan. Gimana sampai di sana patroli nggak bisa sampai sana sudah terserah gua ngurus sendiri wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane ganteng. Wes dilaka iki wes. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing rawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang Kayangan, nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Iki ora pangling rak Bagong to. Wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu Sabrak. Ora ning lho, lek musuh iki nyumutuk ya mburimu kuwi lho, Kak. Ora ngawur iki Pak Dimu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Slamet kowe, Gang. Slamet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa? Dhewe. Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pak Dene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Togok. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandangmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakalit awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Togok.
Ya. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, wah. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, wah. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning Kayangan. Terus saya tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sing ngetro bapak ya, Pak? Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku njaluk Dewandaru Jayandaru dadi geger. Lho. Geger aku mungsuh apa jenenge dewa-dewa perang. Mulai edan kuwi. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok. Ora. Wah, telat lah kok teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Triapana. Apa? Pusakane Bathara Guru. Ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaraté apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tenan ta kowe? Wah, cangkeme. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkemke Kaya torong. torong dengkulmu. Tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat lho. Mane moyo kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Si wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning Kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning Kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung ya ora gelem munggah ning Kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning Kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku ki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning Kayangan.
Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, wonten aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Senengke tenan. Tes ngono. Wo. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi. Karo Pak Dene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora. Sago. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Lah iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak wis dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Ah, wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyugang kamanusan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek roh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura toko ngono. Togek kekasaran. Togek. Kalusen. Togek. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Tak tunyo lho kowe. Suarane lah nak ngono. Togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa Togek? Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya Togek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Togek? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togek Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang pikulun manik moyo ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima Togek. Tantrimanipun Raden Janaka tak
kon bayar 2 kali lipat. Luweh. Besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Tegek wonten dawuh. Aja ngono Tegek, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos. Tegek Nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Bola wis iki, wis iki. Iki mung arep ngrusak tatanan iki. Subuh Kasminto. Subuh Kastawa. Nalikane Wah, tembange dhewe. Rahing dalu wong aku sirap Kowe iki gerangan yo ora tanja kok, Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisir-isir ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku yo sugah caturan ro Bagong ora Mesake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. wis benengke wae ngono. Ndak ana apa wae. Kowe karaku pun nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. anggunge pranone perkleper cawete mabur perkleper manuke mabur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh ali aku raeng dalu wong agung sasa nyeneng-nyeneng kewe yoga iki gampang men ora ngantuk pukulun lali aku Yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun remet dadi mecodot pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaliwangan Suralaya pukulun kula ingkang abdi utawa titah pujangkara pun Janaka pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kayangan pukulun Mulat Mara Sang Arjuna
semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae ora iso suwe Pukulun aja lali meneh Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kahyangan Suralaya Pukulun